duwe fungsi dhewe-dhewe. Anu karo bentuk awake makhluk mau. Iya Pak Tiong, aku saiki wis paham. Sak banjure aku kudu kepiye Tiong? Nah, saiki kanggo nebus lelakonmu sing wis kepungkur, kowe kudu nganyarke uripmu. Carane piye? Kowe kudu topong rame. Wah, lah mau aku kuwi ora becang ngelak karo keleyok ya. Topong rame kuwi tetulung marang sak pondok padane aku. Yang ono kancaku sing lagi nandang kepeten. Sak bisa-bisa kowe awet pitulungan. Ora mung ngemuni satu kewan bae. Senadyan menungso yang butuh makin pitulunganmu, kowe kudu siap. Yang kowe pilih jumlahku keperlu tetuan kan butuh makin pitulunganmu, kowe kudu siap juga. Bahasa ini kowe satu apa orang? Iya yang tak sadu itu ya. Mapan aku harus nganyarki lelakonku. Bagus. Ini sadu ini. Aku harus alih piweling kan dusangwa gunmu topong rame iya kiyong inggal kan dakno subo jelentreh no kiyong kanjil aku jauh turun konco kacamu ono alas kini dikandani yukwi ngati-hati yang muncak utawa omong mergosa ini akeh fungsi tumbak cucuan. Tengono, yen wong seneng tumbak susukan kuwi tandane wong kuwi mesti seneng padudon. Nek ngrakit ukara utawa gawe ukara pinter banget. Pinter micara, pinter omong, tur manis rembuge. Ning ya kuwi. Omongane lambe banget, mawa iso. Sik amatuk sik ya. Rada luang jane. Kau yang nganggup dulu barang kau yang bela dalam pirang-pirang dino. Tak terus nih. Senengane kula warko adul mengololan pinter wadul-wadul lan adu-adu. Wih wong-wong lima rosin wadep. Wih carane yang gue iso. Merong nomor ini mau umok. Nek wis jurmu dal-dal alane liat. Kau mesti nganggu boleh perkara. Amarga kalau kidul kuwi temune ya wong Suloyo. Suloyo, nek ana wong Suloyo seneng. Wis ya. Tak kira cukup semene bae apa sing tak kandhake. Apa wis cetha penampahmu ya. Yang tak kira wis ora ana sing cicil. Kabeh wis nyantol ana hatiku. Banjur besok kapan gunku miliki topong rame? Orang kita sambung ngobor, colok lintang, mangkato di lagi tanjil, mangku mengetan meriki. Yo yo aku jaluk pamit, turun sendi tak berapa kali, mukul kuitan sapi layungan ini diwaktu. Thank you.
kabe neng telatah dua barok. Telatah dua barok kuwi dumunung ana alas sing jenenge Udyane Malawa. Papan panggonane grombolane macan-macan. Nah, nalika semana para macan lagi sapa temon. Iki ana macan ireng, orek, macan putih, butul. Apa nama de rapat ini di lagi ngopo macam-macam cerita ini dari lurah macan kui sing ngono gua bareng ini arane macan bareng kui wis pirang-pirang sasi kepungkur gue boleh pangan nanti tekan karang perpisah nah ikut semono macan bareng wis kelakon mongso mongso ini mangan mongso kedus-kedusnya koro kadang tani. Nah macan barong lakon di sekelan di dua rumah ini koro menungso nampu nanti saya macan barong pun nanti orang masih ngerti kabar sih ditompo ini koro kadang macan nanti dua macanan gini si macan barong malah wis tumukane timas timas ini mati mula gua barok butuhke lurah anyar nah mula dinergi dorapan ini jenis macan putih jenis seto jenis seto singapul singapul ini jenisnya seto membunuh itu nah sing ireng iki jenenge Bermoro. Nah sing ora-ora iki tak jenengi Cimbong. Nah iki tutul ya sedang tutul wae. Nah iki celatune para mantan. Hei, coba rungokno para kadang mantan. Aku kuwi kondang jago berburu. Aku ngerti kepiye carane ngurumat awak supaya tetap resik lan wulu tetap putih memplak. Aku bisa kekancan karo sapa wae ana alas kene. Kuwi nandhake yen aku kuwi resik lan suci. Putih mulesku. Mula tugas-tugas rajane alas kuwi cocok kanggo aku. Hei. Kula aja lancang pangucapmu seto. Kanca-kanca padha rungokno. Aku kuwi duwe swara sing paling seru. Saka kadoan. Sapa wae bisa krungu swaraku. Delon. Awakku kuwi ketel. Rambute ketel. Ireng mulus. Brengosku. Lho, brengosku. Bermasuk saya bermasuk rojo. Oh aku cocok nanti rojo. Walah darah konco-konco kadang macan. Apa kowe kabeh ora ngerti yen aku kuwi duwe awak paling kuat ana alas Udyane Malawa iki. Mula malah aku dening para manungsa disebut raja hutan. Raja hutan iki yo ming aku iki macan lorek limo. Walah darah. Ini ngopo repot do sadar yang aku kuwi pelari tercepat uga iki wis dadi tandha yang memimpin kuwi kudu bisa nyambut gawe cepet mula yo wong aku sing pantes dadi lurah macan ana gua macan nang kene iki wis ora perlu kakean omong awake dhewe iki butuh lurah anyar nek mung padha srikis ngomongake awake dhewe-dhewe bakal orang-orang ini dan dirulah nih gua barok, gua macan nanti sing penting butuh kekuatan otot dan awak karena gua punya usulku saiki ayo podo di anak saya bolo-bolo sopo sing paling kuat ya kuih sing dipilih dan dirulah ya ye, sarujo orang sarujo bagus nek ngono ayo golek papan sing jembar digo glut
Kancil ini yang gue kira kan mau itu aja sih.
tak andani ya. Kancil kuwi mesti lanang. Ora apa. Kancil wadon yo ora. Anggun kancil yo ora. Anane edi kancil yo ora. Nah. Iki tiba kancil yo ora. Ya. Dil. Aku mbok njaluk tulung. Kowe njaluk tulung apa? Iki umurku iki wis nyedhaki sewidak. Aku iki saiki ra ya wis sok-sok laleng barang aku to, Dil. Wah, lagu kuwi sok laleng barang kuwi wis kena jenenge dimensi ya. Apa kuwi, Dil? Dimensi iki lho kuwi otake apa teh? Ape? Bukan saya kan yang menunggu dalam rumah. Lima menit saya selalu. Aku mau semangat dulu ya. Oh, kok mau nunggu? Iya. Yang kemarin mulu terpacu atau aku. Tenang dulu. Bola caranya biaya supaya aku mau bisa nyutuh anggolku sok laleng ini kisim. Gol kotakku ini kok rapati api caranya biaya. Wah, kuih-kuih kudusin aku kalau konco-konco. Biasanya lah, nanggir ini aku jedul ini, mereka mesti jedul, aku tak undangnya ini harus dijajah sih bisa ngobrol, Mret! Mret! Kue nanggir, Mret! Nanti gak Mret, Din Mret! Nanti Mret mau halo wesh, gak kaya Mret, Mret kowe ngendi ta kowe iki? Sik aku nang dhelek iki nang dhuwur. Dhuwur ngendi? Iki ra ketok ah. Pacuk. Wo, ora kae ketok putih kae. Ha. Aja tak pindah mung isore. Eh, ora sah mung iso dhuwur wae, kowe nang nang dhuwur. Ya wis. Kowe ngopo iki? Pacuk, ayo piye ya ta? Aku kuwi nek anggek kaya ngene iki kepengen ketemu kowe mergo kowe seneng nembang, seneng nyanyi. Jil, anjir. Manuke dicel prite. Lah kae. Ditepungke. Iki lho aku nang pojok iki nang dhuwur iki lho, ora ketok ah. Waduh, omongan cara iki lho ah. Bisa nyanyi apa, Bek?
Tuh, Jaina. Nganggu gamelan kuwi. Oh, boleh. Gamelane Slendro. Slendro, ayo. Nih. Kuwi nek mau omong nek nganggu gamelan, apa kuwi duwe kanca penganggu gamelan? Oh, akeh. Ah, akeh. Kuwi yo kewan kabeh. Akeh. Sing bener iki Sanggir. Ini sanggir pengaruhmu ini apa? Kewan apa? Kenapa? Ayo ngomong, gue apa? Belum. Apa aku yang aku ngadong? Ini ada kucing. Ini kucing? Iya. Aduh, kucing masih mau dianggura. Nek, sing gai. Sing nabu gandul-gandul. Nanti aku hidup kangkang. Kae yuyu kangkang. Nggih. Aduh. Ya. Yuyu kangkang kuwi iso mumpul. Anak kuwi arepe kuwi sing rambuté rada abang kuwi. Kuwi ya. Kewan apa kuwi? Itu ratu tawon itu. Ratu tawon. Nggih. Waduh. Wah, berarti kuwi iso mentok ya. Aduh iki. Wah, nek mentok kok ana daibo. Gurine, kae. Wah, ibu, ini spesial. Ibu, munyok, Pak. Eh? Kamu ngomongin munyok. Gimana? Ini munyok anak kok, Pak. Wah, ibu gak ngerti, Pak. Ya, maksud kacang ngomong sok orang ngerti, toh. Ya, wis, ini. Pokoknya, intinya, kacang ngomongin kabeh, gimana? Sing ora mung dalan. Ngene. Kowe apa kuwi nembang utawa nyanyi utawa jaina? Suaramu ning ru. Nah, kanca-kanca siap ya. Sing iki bukane iki buka benar tunak. Kae sing kancamu sing ana wae. Kae jenenge sapa? Sing buka gunane. Ya, Pak. Dadi Suci, oh cinta,
satu si gajah matur nuwun iki aku kudu neruske laku prek karo gajah ampilan toko rame aku kudu neruske laku sesok kowe tak jak ning ngene kancaku kancaku iki yo pertanian ben ditambah oke. Nah bisa itu mulih nih gajah antak melaku emprit mulion nih empritan jauh sekario selamat. Ora doyan timun, ora doyan suket,
orang doyan godong-godongan. Nganti saiki mangane daging. Daging pangananku. Terus daginge macan kaya kowe kabeh ku. Apa yo? Aku saiki gawe mangan sate macan ta. Sate macan. Iya. Apa ana menungso sing dodol sate macan? Ora ana ning aku dhewe gawe sate macan. Apa ngono jare? Nek ora ngandel. Aku malah isih singgah sirah-sirah macan ana blumbang kulo kae. Halo Tirono. Oh, kewan cilik kaya kowe kuwi wani nantang macan-macan iki. Ayo padha dibuktekke. Ayo dibuktekke aku kok penting ngerti kira-kira macan sing disingkake kancil ning blumbang. Oke, Imam ojo sing. Ayo mangkat.
Kowe mung ngawisan. Ya aku tak kongak. Mengko nek pancen ana sirah macan ning kono, aku arep lunga. Rahayu, rahayu, rahayu yang tansah pinanggih.